Kulo nu sering cerita tentang santri-santri kulo. Ketika Allah cerita orang baik, itu Allah ceritanya sederhana. Orang baik itu siapa? ومما رزقناهم ينفقون. Orang yang mentalnya itu memberi. Indonesia ini bisa selamat. Barokahnya orang-orang yang mentalnya memberi. Dulu sebelum terbentuk Indonesia, kiai-kiai nyumbang TNI mangane. Orang semuanya mentalnya dengan negara itu memberi. Gimana supaya Indonesia itu berdiri? Sing mari rusak itu nak wong hubungan dengan negara ini mendapat. Rusak bangsa wong kepengen mendapat tuh orang ngidmai pondok, ngidmai masjid, ngidmai makome wali. Kalau mentalnya memberi itu semuanya baik-baik saja. Sing mari kacau nak kalau mentalnya ingin mendapat. Nah, Quran menganjurkan mental baik itu siapa? Ya mental ينفقون. ينفقون itu inginnya infak memberi. Sehingga Nabi membantu اليد العليا خير من اليد السفلى, mental memberi lebih baik mental mendapat. Coba peradaban mana yang nggak rusak kalau orang di situ mentalnya mendapat? Kowe kumpul bojo, kumpul mertua, kepingin untuk warisan, itu rusak. Tapi nak mental memberi, mertua kayak duit, IP kayak duit, oh kondang kowe. Nama apik tenan. Lanang tenan. Neng masjid yang ngono, ono masjid rusak nyumbang, masjid rusak, ora kok takok, ono kesempatan ta ora? Jadi ينفقون dan itu yang dijelaskan Kanjeng Nabi اليد العليا خير من اليد السفلى. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yes, derenge ngaos utamanipun Matihai sedanten masyayikh kajen sedanten ya, termasuk guru-gurune saking Sarang atau yang lain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dingaten ya rungokno tenan iki. Dados Quran itu kan wonten ayat sing masyhur niku wala sing terkenal ya, sing biasa diwaos teng Jawa napa ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Di Quran itu ada tiga. Satu sebagai tulisan disebut والكتاب napa? Kitab itu dari kata ya كتب يكتب كتابا. Memang ditulis. Kedua disebut والقرآن karena dibaca. Jadi قرأ يقرأ قرآنا. Terus ketiga sebagai aturan. Sebagai aturan هذا حكم الله يحكم بينكم. Bahwa Quran itu ketentuannya Allah yang dipakai menentukan sikap hidup kita. Ya rungokno tenan. Kemudian kita ketika baca Quran itu sebetulnya hanya mewakili satu aspek Quran, yaitu Quran dibaca. No? Nah, kemudian artinya apa dibaca? Kemudian misalnya ada perempuan diceraikan suaminya. Kemudian ndak iddah. Kita baca والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء, tapi kita tidak iddah. Berarti kita baca Quran tapi tidak melakukan Quran. Misalnya ada orang ditinggal mati suaminya. Sudi والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Bayangkan kalau ada suami meninggal kemudian istrinya tidak iddah, langsung nikah tidak nunggu أربعة أشهر وعشرا 4 bulan 10 hari. Nah, ketika Quran hanya dibaca, ini peringatan bagi konco-konco hafid. Ketika Quran hanya dibaca, Nabi itu masih marah besar. Dan saking marahnya Nabi menyamakan kita dengan orang Yahudi. Orang Yahudi itu punya kitab suci, tapi itu tidak mandu mereka karena kitab suci hanya kayak mantra. Orang Nasrani juga punya kitab suci, tapi kayak mantra. Makanya Nabi marah besar. Kowe ojo ngono ya, kowe kelakuan ojo ngono. Kalau cerita sedikit tentang mukjizat Quran. Kalau di kiainya mungkin masalah keramat. Bisa ulang lagi, kalau di kiainya menyangkut keramat, kalau Qurannya namanya mukjizat. Saya pertama diakui di Jogja oleh banyak orang pinter. Itu diantaranya itu barokahnya iddah. Saya berkali-kali cerita itu. Barokahnya nerangkan apa? Iddah. Iddah itu adalah perempuan tidak boleh kawin di masa apa? Iddah. Untuk memastikan itu براءة الرحم. Dan itu menyelamatkan peradaban. Jadi yang menyelamatkan Indonesia, menyelamatkan dunia itu iddah. Wah, soal wong kampanye mergo paslon, urusane paslon. Sing nyelametno donya itu iddah. Misalnya begini, ada janda cantik. Contohnya cantik karena yang kepengen ngawin itu biasanya janda cantik. Ada janda cantik, istrinya Zaid misalnya. Malam dijima. Zaid itu misalnya keriting, welek, merongos. Wah, bengi iku jima bojone. Paginya cerai karena tukaran, perkara apa cerai. Setelah cerai kamu kawin misalnya tanpa ada idah, bayangkan nggak ada idah kamu kawin. Walhasil setelah itu punya anak. Karena kamu adalah suami resmi, kamu dianggap bapaknya anak tadi karena kamu suami resmi. Tapi ternyata yang tadi itu produknya Zaid. Melere, terus keritinge, wirenge iku mirip. Terus kowe kiai ngundang kowe abah. Utawa kowe Gus diundang Gus. Kowe ustad diundang ustad. Akhlake ra kaya kowe, kelakuane ra kaya kowe, ngundang kowe abah mbok biayai. Akhirnya apa? Ada orang yang dinisbatkan pada tidak wali gennya. Tapi barokahnya idah itu kepenak. Perempuan tuh boleh nikah setelah idahnya selesai dan ada kepastian rahimnya tuh kosong sama sekali, tidak ada sisa mani dari zauj awal. Nah, barokahnya bener-bener kosong, nggak ada mani dari zauj awal. Kok anak-anak ya anak tenan. Ngundang kowe abah ya sah, ngundang kowe abi ya sah, dedi ya sah. Apa wae sah, tapi anakmu tenan. Kowe biaya ya sumbut. Cara cah iku beling kowe ora ngunsur zauj awal ya koyo kowe dhewe, maksudnya beling produk. Tapi apapun itu. Nah, sekarang maksud kula ngeten. Sekarang orang itu pakai Quran, ono wong kepengen dadi jenderal gawe semaan, kepengen dadi direktur KAI gawe semaan. Orang ndak bangga lagi dengan Qurannya, tapi dianggap koyok jimat ngangkat karir. Nah, kita kembalikan Quran ketok keramatnya mergo menyelamatkan apa? Peradaban. Saya ulang lagi, kita ngangkat lagi piye supaya Quran ini mulya lagi karena ngangkat peradaban. Iku wong rumat anaknya mesti anaknya tenan mergo ketika kawin bener-bener dari istri sing baroatur rahmi, bener-bener rahimnya nggak ada sisa-sisa mani dari zauj awal. Sebab itu masalah iddah itu diulang berkali-kali sama Quran. Kadang diistilahkan wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadha'na hamlahun. Kadang diistilahkan salasata quru dalam berbagai konteks. Ada yang yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asyra. Ada yang shaghirah dan Aisyah apa wallai ya'isna minal mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu asyhuri wallai lam yahid. Nah, dawe guru-guru kita, ndak ada negara barokah kayak Indonesia. Ini buatan kampanye paslon, nggak ada barokah kayak Indonesia. Lha sama tak cerita, ini cerita wali-wali Indonesia. Yang pertama bentuk KUA di antara niku mbah-mbah kula, buyut-buyut kula. Di antara niki tentu banyak. Dados keluarga kula niku riyen yang di Jember, yang di Lasem, di beberapa. Itu ngotot ketika pemerintahan Belanda itu harus ada KUA. Karena kepinginnya nikah itu dipayungi aturan Islam. Misalnya janda ya idahnya harus selesai. Dados yang menjadi wali-wali di Indonesia pertama itu malah barokah KUA. Makanya Mbah Mun itu kalau ada pegawai KUA itu hormatnya Masya Allah. Saya sekarang juga niru, saya termasuk yang sering dimintai konsultasi. Contoh paling kecil misalnya begini, rungokno tenan. Bahasa Indonesia itu bapak tiri juga bapak, bapak angkat juga bapak. Nah, barokahnya niku, kiai-kiai udah telaten, angger wonten badhe nikah leres jenengan bapak kandung, betul Anda bapak kandung. Karena istilah bapak masukkan bapak tiri, bapak angkat dan itu nggak sah jadi wali. Tapi barokahnya KUA ini disangoni kiai-kiai dan menjadi kompilasi hukum Islam terus menjadi tatbiki, diaplikasikan. Gamane nikah teng Indonesia iku ora trimo sah, buyute sah. Wes ditunggoni KUA, ditunggoni kiai. Dan peradabannya jelas. Saya ulang lagi. Andai kan tidak dikawal kiai-kiai, maka istilah bapak, anggere muni bapak nggih monggo jenengan akadno anake jenengan. Padahal bapak ini bisa bapak angkat, bapak tiri, bapak sambung, macam-macam. Atau bapak bos ning kantor itu ya diundang bapak, ini perintah bapak itu maknanya ya bapak bos nih. Tapi barokahnya kiai-kiai. Niku peradaban itu terjaga. Leres jenengan bapak kandung. Maksud kula ngeten. Kanjeng Nabi dukane Nabi nu teng Indonesia nu terobati. Mergo Nabi sing mangkel nek ana Quran diwaca dadi mantra tapi nggak menjadi perilaku sosial kan. Dong sing maksud. Lah, teng Indonesia Quran diwaca ning pondok-pondok, aplikasinya jadi perilaku sosial. Wong kawin ya mesti nganggo wali, nganggo seksi. Bapak ya bapak asli. Nak kawin rondo ya bar baroatur rahmi, bar idahnya selesai. Itu jarang nyari negara kayak Indonesia. Ya presidennya sapa wae wis mlaku ngono kowe. Ya presidennya sapa wae ini. Nah, karena kalau Quran hanya kamu baca di pondok bu apal loh, tapi tidak menjadi perilaku sosial. Iku Nabi nyuwun sewu mbandingno mbek wong Yahudi Nasrani. Wong Yahudi Nasrani di kitab suci, tapi kelakuannya tidak dibentuk oleh kitab suci itu. Dong ya, Mas. Mulane Nabi duka wa hadhil yahud wan nasara baina adhhurihim al masahib lam yusbihu yata'allaqu bi harfin mimma ja'atuhum bihi anbiya. Jadi niki kula suwun, kula sering matur. Niki wonten tiyang-tiyang sepuh, wonten Habib Muh, wonten Haji Tauhid, Haji Aan, sedanten kula cerita wonten niki Gus Ari, pokoke kula cerita piye Quran itu jadi peradaban. Kula nu cerita iddah di Jogja. Niku wong terus bangga karena tadi ada masalah sosial yang selesai. Coba kalau iddah ini tidak selesai. Kowe rabi mbek janda, nyuwun sewu, sing wis dijimak bojone tadi malam terus dipegatan isuke mbok rabi. Kira-kira anakmu itu mirip sopo? Terus ngundang kowe abah padahal gak anakmu. Kowe sugih terus diwaris wong sing ora anakmu. Pondokmu diwaris wong sing gak anakmu, panjang lah, panjang kowe. Nah, orang tuh harus bangga dengan Quran karena Quran tuh menyelamatkan apa? Peradaban. Menyelamatkan apa? Peradaban. Ojo mau Quran mbok nggo semaan mergo ape ana wong kepengin dadi bupati. Bareng dadi bupati matur nuwun iki Qurane mandi. Bareng gak mandi, alai ngobos. Teng daerah kula teng Rembang niki cerita, niki wonten wong sepuh-sepuh. Niku nek ana wong nyuwun jimat, terutama wong belah. Mbek kiai niku kadang-kadang dibodoni dikai teleke wedhus ini. Mboten donga tapi tak takoki ini ngono mboten bodoni. Ora Gus, malah iki sing sunat. Tak takoki alasane apa? Mergo sebagian wong belah iku bareng ra mandi duyoi. Engko angger nggo jimat wis ngalami templek kiai ternyata gak mandi kok di oh iya, lha nek iku kalimat thayyibah kan masalah. Daripada ngono wis duwe ilang utawa wedhus ae. Ndak, ini cerita betapa bahayanya barang sakral kamu bawa ke wilayah cocok ra cocok, mandi ora mandi. Barang sakral nak mbok gawa ning wilayah iku. Salah wong pengen dadi bupati ngundang semaan Kang Ali bareng gak dadi ya ngobos. Nak sing darani ngobos Kang Ali ra apa-apa, nak mending ngobos Quran ya jajal. Problem kan? Wong yo mikir tok kono, aja mikir kowe entuk salam templek dihormati, wong mikir to. Quran iku selametno. Kowe nek kepengin nyelametno Quran ya koyo Kanjeng Nabi, Quran iku jadi perilaku sosial. Napa perilaku sosial? Ya itu tadi, kita nikah itu iddahnya selesai. Dan itu yang diinginkan Nabi. Ora usah ngenteni kowe keramat ta ora nggawa Quran mboten. Mpun nah, Quran jadi perilaku napa? Selesai. Itu sing nyelametno dunya. Terus kedua, pengalaman kula ketemu tiang-tiang pinter di berbagai kesempatan. Yang menyelamatkan peradaban itu juga Quran. Orang tuh kalau marah bisa nembak, kayak beberapa kasus yang di Indonesia, bisa bacok, bisa misoi. Orang daerah tertentu bisa nyantet. Yang menyelamatkan peradaban apa? Ketika ada orang kelaparan, kita punya teman, punya tetangga, punya keluarga yang kelaparan. Apa kata Quran? Orang baik itu siapa? Alladzina yunfikuna fissarra wadh-dharra. Apapun keadaan ekonomi Anda, kalau ada keluarga Anda kelaparan, tetangga kamu kelaparan, harus yunfikun. Quran itu membentuk mental kita ini yunfikun, keinginan kita memberi. Fissarra ketika kita senang, wadh-dharra atau susah. Dan ketika Anda kecewa sama teman atau sama istri, sama komunitas, wal kadhiminal ghaidha, dan kamu harus bisa mengelola emosi. Coba kalau kita setiap marah naboi orang, setiap marah nembak orang, habis Indonesia. Kecewa ngebom, habis Indonesia. Yang bisa menyelamatkan Indonesia ya wal kadhiminal ghaidha. Ketika kecewa sama orang sekalian kita, wal afina anin nas. Kita mudah maafkan. Tapi kita sudah tidak bangga dengan Quran-Quran seperti ini. Malah seakan-akan sabar itu bawaan orang tertentu. Tidak begitu. Semua yang menyelamatkan peradaban adalah barokah Quran. Coba kalau kita setiap emosi nembak orang, setiap emosi baca orang, habis peradaban kita. Ada orang, nyuwun sewu, sing nakal, nyuwun sewu, pernah nyolong, pernah apa, ndak kita bina. Akhirnya jadi nyolong terus sampai mati. Ada orang nuwakal preman, timbuaro preman nganti mati. Rusak dunia. Yang bisa menyelamatkan peradaban karena semua perilaku sosial yang salah kita bina. Wal afina anin nas. Masalah istri misalnya. Bojomu sering ngamuk kowe dan itu bagus. Tiba ngamuk tangganya ada ngamuk kowe misalnya. Dan Quran bayangkan istri itu yang ngamuk. Bukan ndak ngamuk. Quran bayangno bojo yang ngamukan mbek sing lanang. Makanya Quran ngendikan wis apik, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Nak iso bojo kancani sing apik. Fa in karihtumuhunna. Quran tuh ndak bayangkan fa in ahbabtumuhunna, tapi fa in karihtumuhunna. Quran wis iso ngitung, mesra mbek bojo mau pirang wulan wis iso dihitung. Suatu saat pasti فإن كرهتموهن. Mbok bojomu dadi tuwa, kowe roh wong luwe ayu. Ya gedeng macam-macam, sering diamuk ya mari gedeng. Roh sing luwe ayu ya marai gedeng. Dhisik ayu saiki elek ya marai gedeng. Dhisik mesra saiki ngamukan ya marai. Maka bayangannya Quran itu وعاشروهن بالمعروف. Terusane فإن كرهتموهن. Suatu saat jika kamu mulai gak suka sama istri kamu, فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Mungkin watak yang kamu tidak suka dari istri kamu, di situ ada kebaikan yang banyak. Kulo sering, kulo niki kisah nyata, sering dilapuri bojo-bojo sing diamuki sing wedok. "Gus, bojo kula suwere ngamuk kula ngeten niku sepundi, Gus? Istri saya sering marah sama saya, sebaiknya gimana?" Ya wis kan ngamuki tangga-tanggamu. "Ojo le, Gus. Bojo kula niku matre, Gus, sering njaluk dhuwit kula." Ya wis kon njaluk lanangan dia. "Ojo le, Gus." Masih bagus istri kamu minta uang kamu, nak minta lanangan liya malah bahaya tuh. Nah, itu Quran oleh nanggapi فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Di watak yang kamu tidak suka itu insya Allah ada kebaikan yang banyak. Jadi gampang. Terus dianggap enteng ya mbek Quran. Dan sing mari kowe ra cerai ya panduane Quran iki, ngamuk-ngamuk lah berkahi. Terusane sing ra nguati, warisane akeh. Ngamukan lah berkahi, warisane akeh. Tapi itu jadi ndak ada kitab suci realistis kayak Quran. Bayangno bojo wae geger. Jadi Allah mboten ngendikan فإن أحببتموهن, tapi فإن mergo rabi rata-rata mesra pirang wulan. Nak wong awam pirang tahun mesra? Setahun. Wah, suwi temen. Biasanya mesra pirang? Mesra tuh. 10 tahun, Gus. Oh. Gak umum umum. Piro ya, piro ya, umum mesra piro? Setahun. Mesra loh. Setahun 2 tahun sensasi. Gak ngundang dik fasih terus nak ono nyamuk mbok jeblek iku pirang wulan? Piro piro ri piro umum piro? Seminggu, Gus. Sempet dulu ya. Seminggu tok nih. Mboten, maksud kula niku aja sampai Quran itu mbok waca tok dadi mantra, kemudian Quran itu tidak membentuk peradaban. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula. Ketika Allah cerita orang baik, itu Allah ceritanya sederhana. Orang baik itu siapa? ومما رزقناهم ينفقون. Orang yang mentalnya itu memberi. Indonesia ini bisa selamat barokahnya orang-orang yang mentalnya memberi. Dulu sebelum terbentuk Indonesia, kiai-kiai nyumbang TNI mangane. Orang semuanya mentalnya dengan negara itu memberi. Gimana supaya Indonesia itu berdiri? Sing mari rusak itu nak wong hubungan dengan negara ini mendapat. Rusak bangsa wong kepengen mendapat tuh orang ngitmai pondok, ngitmai masjid, ngitmai makome wali. Kalau mentalnya memberi itu semuanya baik-baik saja. Sing mari kacau nak kalau mentalnya ingin mendapat. Nah, Quran menganjurkan mental baik itu siapa? Ya mental ينفقون. ينفقون itu inginnya infak, memberi. Sehingga Nabi membantu اليد العليا خير من اليد السفلى, mental memberi lebih baik mental mendapat. Coba peradaban mana yang nggak rusak kalau orang di situ mentalnya mendapat? Kowe kumpul bojo, kumpul mertua kepingin untuk warisan, itu rusak. Tapi nak mental memberi, mertua kayak duit, IP kayak duit, oh kondang kowe. Nama apik tenan. Lanang tenan. Neng masjid yang ngono, ono masjid rusak nyumbang, masjid rusak, ora kok takok, ono kesempatan ta ora? Jadi ينفقون dan itu yang dijelaskan Kanjeng Nabi اليد العليا خير من اليد السفلى. Membentuk peradaban. Manu kula paling seneng, kula niku mboten niat sombong, kula ngekeki tiyang niku seneng. Sederhana teori kula niku. Piye-piye ngamal itu sing didhawuhna Pangeran ينفقون. Allah nggak pernah muji orang sing ينفقون. Itu harus kita bentuk satu peradaban. Nah, sekarang boten, Quran itu hanya dibaca. Dawuhe Nabi, nak Quran mbok waca tok dan tidak membentuk peradaban. Dawuhe Nabi وهذه اليهود والنصارى بين أظهرهم المصاحف. Tapi لم يصبحوا يتعلقوا بحرف مما جاءتهم به أنبياؤهم. Sekarang menyangkut kiblat. Kebetulan kita sekarang ngaji di Kudus. Misalnya ini ada putunya Mbah Turaichan. Barokahnya ditemukan arah kiblat. Entah itu lewat yauma rashdil kiblat atau lewat jam dalil atau lewat GPS. Mengertikan kiblat ini awal dari melakukan fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Berarti ada yang selesai. Lalu misalnya kiblatnya sudah benar, tapi syarat rukunnya nggak benar, diselamatkan oleh kitab Taqrib. Jadi kiblatnya benar, kaifiyatus sholat, syarat rukunnya yo benar. Artinya harus ada satu peradaban, ojo Quran mbok waca wa aqimus sholah, tapi kiblatnya ndak benar. Malah madhep Ethiopia, misalnya, kan yo repot. Atau misalnya Ramadan harus ditentukan. Isbatu awali Ramadan. Boleh lewat falak, boleh lewat ru'yah, sesuai ormas masing-masing, paham ya? Ya, sesuai ormas masing-masing. Apapun itu penting isbatu awali Ramadan, mergo yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Bahwa ahillah itu mawaqit linnas. Dan sampean ora usah jumawa ketika ngerti ilmu falak. Kulo nu sering ketemu ahli-ahli falak. Allah itu punya adat, iku rungokno tenan. Jika ilmu hanya ditemukan orang pinter, mesti Allah nggak pesaing sama wong goblok. Dan itu wis adate Pangeran. Misalnya ono wong ahli pakar ekonomi, profesor, doktor, mesti ya delalah wong ra SD sugih ngalang-alangi profesor. Iku wis Pangeran ngoten. Ono wong alim alama, iso maca Mu'in, iso maca Wahab, haji mau sepisan. Lha wong ora iso ngaji, haji tiap tahun mergo maklar kaji. Wis Pangeran hobine jen gambar wong. Ben wong ora sombong, ben wong mboten sombong. Ono PM, perdana menteri, iso mlebu Ka'bah, buang gak aku PM semua. Tukang sapu yang mlebu Ka'bah. Mergo gak mungkin Ka'bah ora diresiki sik iku ngaji to. Wis pokoke aku tak titeni Pangeran wae senengane gambar wong ning bab-bab niku. Kowe bangga presiden PM, saya haji sama mlebu Ka'bah. Takokno tukang sapu sebagian jeruk. Lho, aku malah tiap bedino. Kula nate ketemu tukang kalnas Ka'bah. Cerita teng kula, kula mas dino ping kalih. Lah dekne sing resiki ya. Ana wong bangga sowan presiden mergo dekne ketua partai, kiai gede. Sing tukang kebun bedino ketemu presiden. Malah wis ning jero no. Wis tak titeni Pangeran duwe adat gambar wong. Dan itu bagus ben wong gak sombong. Mulane Allah pancene wa tu'izzu man tasya wa tudzillu man. Pokoknya terserah aku, sing Pangeran aku kok mbok dikte. Wis Pangeran sok qulillahumma malikal mulki tu'til mulka, ukurane ya man tasya, ora usah prestasi ukurane tuh. Mulane ujug-ujug ana tokoh tanpa prestasi ya keben man tasya. Wa tanzi'ul mulka ya mimman. Ukurane tuh sak tasya mawon, mboten pakai ukuran. Lho nggih lho, misale sampean ning pondok-pondok lho, Ji. Wakeh wong iso maca Mu'in, bareng gak di penggawean ditunjuk guru yayasan. Sing nunjuk wong sugih sing ora tau ngaji, tapi ketua yayasan. Ya iso mecat. Ya Allah, ya Allah. Kadang tuh SP. Ya sakit lho, kula sering ya dikomplain. Gus, kula iso maca Mu'in, Gus, kerja teng yayasan niku, gaji kula sak juta. Kadang kena SP. Ketua yayasan blas gak tau ngaji. Mau wong sugih terus gawe yayasan golek guru. Iku tamatan pondok iki celok-celok kon. Enggak, sebagian kan sapa iku kapit-kapit celuk-celuk. Iku sebagian kitab Mu'in iku tau mondok. Gelem gaji sak juta nih gelem. Lho kareng gak mulang di SP. Subhanallah. Jahilun nge-SP ngalim. Jenenge donya wis senane gambar wong tenan. Ke profesor doktor ahli politik. Jebule jadi ajudane menteri, pembantu staf ahli menteri. Dikongkon. Pak, bikinkan pidato saya. Yang bagus loh ya. Dunya, dunya. Kados kula ngeten iki, kula jare wong akeh ra alim. Terus kon mulang ngene iki, wes. Lah niki karep kula piyambak, mboten enten sing ngongkon. Dosa ngongkon kula. Jadi di bab-bab sosial itu Allah nganggep dunia itu enteng. Napa nganggep dunia niku enteng. Tapi apapun iku kowe akhirnya kudu ridho. Mergo Allah nyifati dirinya Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu yo man tasya wa tudzillu yo man tasya. Bisa apa gitu? Tapi barokah Quran man tasya man tasya itu akhirnya kowe ya kudu ikhlas. Kowe ahli perkotaan, jebule ya mau anggota staf kuwongkon. Napa? Dikongkon. Ya tak baleni malih ya. Kepingine Allah mbek Rasul, Quran itu jadi peradaban. Napa Quran tuh? Dan itu yang menolong kita. Coba kamu di masjid, di yayasan, di pondok, di tetangga. Nak hubungan iku yunfik, memberi, aman. Sing mari kowe dadi murah nak hubunganmu yunfak dikasih. Pasen ning ndi. Lho, ke jajan dhuwitmu 10.000 lah, tapi traktir iku iso nyingkrang lho. Lah, tapi nek kowe sing ditraktir iku ya seplengahan, wong jenenge posisi ditraktir. Mulane ana pepatah al insan abdul ihsan, apa? Al insan abdul ihsan. Nah, saiki menyangkut falak. Iku rungokno hal hal masal falak. Kula nate, kula niku menangi pembantu ne buyut, mboten trimo mbah buyut. Kula gadah buyut teng Narukan, asmane Mbah Durrahman. Gadah anak asmane Mbah Sidik, terus gadah ibu kula. Ya, sing Mbah Sidik niku garwa zuriyah mriki, terus buyut kula putri niku zuriyah Damaran. Ya, cek turunane Mbah Maksum bin Soleh bin Asnawi. Niku cerita. Dulu kan sering konflik beda lah antara ormas sitok falak isbatu Syawal pakai hilal, yang satu pakai ru'yah. Langganan, pokoknya dua ormas besar itu langganan. Sitok ru'yah terus, sitok falak terus. Dan di I'anatut Thalibin itu jelas masalah isbatu nopo Ramadan atau isbatu nopo Syawal. Niku gampang banget ah, Bu. Ada khilaf-khilaf di situ. Nak ngendikan ngeten. Niku Pak Haji Tauhid, nak ngendikan ngeten. Gus, niki tiang awam. Kan pas itu misalnya ya, yang satu bilang Senin, saya ulang lagi, yang satu bilang Senin berdasar hisab, sing ru'yah misalnya bilang Selasa. Biasanya yang di Medan torekoh tertentu itu kan awal, sebagian daerah torekoh apa malah Ahad ya. Kacek 2 dino kadang ya. Torekoh apa ya roh, pokoknya torekoh lah. Walhasil berarti ada Ahad, Senin, Selasa. Ya, Ahad, Senin, Selasa. Sitok muni iki aboge, sitok muni falak, sitok muni ru'yah. Tapi yang jelas itu Ahad, Senin, Selasa. Nah, jare wong awam tadi, nak ngitung pinter. Gus, masih jenengan tiang pinter, ngertos falak, ngertos fikih. Nak bab tanggalan iku gampang. Engko sing bodoni ketara ning tanggal 15. Jadi Allah iku mesti gawe wong pinter, ya gawe wong awam sing nyaingi wong pinter. Ya mau kowe misalnya dadi menteri, bangga, bu presiden, PM, iso mlebu Ka'bah. Takono tukang sabu, nak ra sering kowe bangga sowan presiden, takokno tukang masake presiden, malah ning jero terus. Iku Pangeran wis ngoten iku. Wis hobine Pangeran ben wong ra sombong iku. Ya, kowe misalnya dadi wong alim alama, ana wong sugih, kepengen anake dikursus, diundang. "Pak, anakku privat sawulan 2 juta, angger bar maghrib rene yo." Lho, ngene kok ana wong iso maca Muin ngeluh mbek aku lho. "Wah, Gus, anake beli ra karuan. Pak, tak main game sing kok wae mulangi." Baru kayak sugih iso ngatur wong alim ngono. Wong alim sing jenis ngono aku ra gelem, yakin ra gelem. Ana wong iso ngaji, ana wong sugih anake kepengin iso dikursus. Kadang ngangli teko, "Pak, tak main game sik." Ya ora apa-apa. Lah, ustaze butuh penghasilan, seneng ae. Engko bareng bosen di PHK. Jadi jahilun PHK wong alim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dunya dunya wis dinikmati wae, pancen Pangeran ge dunya ngene. Iku kok delok, Gus, tanggal 15, endi sing hoak, endi sing bodoni mbek sing ora. Kan terus ketara. Rungokno hal ya. Misalnya aku darani Ahad, iku tanggal 1. Misalnya Ari darani Senin, ya, Fakal darani Selasa. Bareng tanggal sing cara aku 15 ya, sing cara aku 15 kan mulainya Ahad. Berarti cara aku 15 kan lebih awal. Ternyata cek benjol kabeh, pancen hakikate 13. Bareng sing cara aku 17 ternyata bunder ser. Kan ketok. Ya kita kelirune to. Ya kan mau Ahad, Senin, Selasa. Bareng 15 sing versi Ahad. Ternyata ijek benjol kabeh bulan niku. Ijek ketok rai 13 lah. Ketara gak? Iku ngenteni falak ta fisik? Fisik, ku ngawam roh. Utawa sing bener aku Ahad, sing cara aku 15 wis bunder ser. Terus tambah cilik, sing cara kowe 15 ternyata wis 18. Buktine wis mundur. Artinya Allah cek apike. Dadi sing cara wong awam ngerti. Mulane dekne anggere ana khilaf antara ormas tertentu mbek tertentu, ndek ndeloke tanggal 15. Engko, Gus, tak deloke tanggal 15. Endi sing hoaks? Tetep ketara. Lah, kowe ora tau mikir, mulane ora tau mikir pancen. Dadi goblok ya alhamdulillah, baru kayak goblok itu gampang husnudzon. Sakjane konangan ndi sing salah iku? Mboten konangan be 3 dina ku suwi lho, Ji. 3 dina kan suwi. Ahad, Senin, Selasa. Bareng tanggal 15 versi Ahad ternyata ijek benjol. Pas tanggal 12 buder ser. Ah, berarti bener sing Senin. Atau walian sing Ahad bener. Bareng tanggal 15 bener tenan buder ser. Sing cara kowe 15 ternyata wis mulai menurun. Berarti sing Senin sing salah. Wah. Iku Pangeran. Lah, balik teng iddah, kula di badan rangno iddah. Balik nang iddah, iddah padha riari. Wong wedok sing nakal iki, bayangno wong nakal. Misale di bojo mangkelno dipegat. Terus rabi wong lanang sing disenengi. Padahal bengi bar dijima. Nah, cara fikih kan enggak boleh nyerai في حيض أو في طهر جامعها فيه. Tidak boleh nyerai pas haid atau suci yang dijima. Karena suci dijima itu potensi ono mani. Manine mau bocah sing ora karu-karuan bang misalnya. Nah, sekarang itu cah wedok ketika hamil sakjane ku roh ya. Nak ndekne lagi hamil sen. Nak jimaan tadi malam dadi ku ngerti. Ngomong hukum kudu vulgar oleh kinayah. Nak jimaan tadi malam dadi ini cah wedok ngerti. Cuma diperhitungan deh. Nak aku kondo hamil kan idahe melahirkan. Berarti kan 9 bulan. Mulane dekne muni ra hamil wae. Nak muni ra hamil kan idahe mau ثلاثة قروء. Wes, nah, ثلاثة قروء kan tiga kali masa suci itu polanya kan kira-kira ya 4 bulan. Kira-kira ya, pola umumnya kan kira-kira 4 bulan kira-kira ya. Pola umumnya lah. Ya. Nah, 4 bulan itu Pangeran bela wong awam. Maksudnya bela wong awam, nak hakikate hamil lek blending to 4 bulan. Dong. Jadi Pangeran cek senenge mbek wong awam, mesti ana ukuran fisik. Ya tak baleni kan Allah jelas dawuh ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. Perempuan itu tidak boleh menyembunyikan apa yang ada di kandungannya. Mergo nak dekne di perhitungan senang menyembunyikan kehamilannya dan idai tidak tidak panjang, tidak 9. Tapi podo ae Pangeran ra kena dibodoni, idahnya dia itu misalnya ثلاثة قروء tiga kali masa suci. Kan polanya sekitar 4 bulan. Iku sebledeng to. Pun kan? Kok do pengalaman. Tapi intinya itu podo. Intinya apa? Dekne wis pinter menyembunyikan kehamilannya, tetep ae konangan cara wong awam. Mergo ana ukuran blending mbek gak. Jadi kayak namanya ngene, Allah nggawe bayi gede terus blending, Allah wis diperhitungan iki nak bayi cilik lahir langsung membesar. Iku kok iku gak konangan ngono lho. Dong ya. Ya padha, Allah gawe bulan nak tanggal 15 buder ser. Mulane kok ketara sing tanggal sijine keliru, apa meneh kacek 3 dina iku ketara tetep. Lah ya sing cara kowe Ahad mau tanggal 1, jebule sing cara kowe 15 bulan jek benjol. Sing cara kowe 16 tambah bunder, sing cara kowe 17 pas bunder ser. Kan ketara. Eh, berarti sing dina Ahad iku salah. Tapi nak walian pas 15 songko Ahad pas bunder ser. Oh, berarti sing Senin mbek Selasa sing salah. Jadi pokoknya walhasil Allah iku hobine iku wong iku ben gak ngimani mbek ngamali. Lah iku terus Allah ngendikan kabeh iku ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Ning bab-bab ngono iku sing iso mbok andalno namung fadhole Allah, ora amalem. Kowe profesor doktor, kowe iki alim alamah. Masalah rizki kadang melok yayasan. Kon mulang. Bahkan kowe milih mukoror, milih mata pelajaran ora iso. Pak, kowe bagian tarikh lho. Kowe bagian niku, Pak, nahwu, kowe bagian sorof. Ngono nak sidang meneng ae. Bareng arang-arang mulang ya perkara akeh orderan ono mati mbok apa. Ditegur. Di SP. Kadang diceluk. "Yi, gaji tak potong ya, wingi kan gak sering mulang." Ya Allah, sakit. Ya kudu rido gigi donya. Wis pokoknya masalah kekuasaan itu Pangeran dari awal ngendikan تؤتي الملك yo. Ora kok wong sing diprestasi tapi من تشاء. Ukurane pokok تشاء wae. Mulane kula nate krungu cerita. Niki cerita iku muga-muga bodoni. Muga-muga tapi ketoke tenan ono keterangane. Ono wong papat apa wong telu ape mlebu swarga, niku kula sering cerita iku. Sitok wong sugih mati jihad fisabilillah, terus sitok kere sabar, sitok kiai. Wong papat iku padha ning pintu swargane. Anu itu swarga jare sing mujahid fisabilillah, "Saya mati syahid. Hadisnya kalau mati syahid itu masuk awal. Jelas itu. Berarti saya dulu yang masuk surga." Yes. Jadi sing kere sabar. "Oh, fadilah wong kere ku top. Dawuhe Nabi kere sabar iku mlebu swarga awal." Terus mau kurang sitok. Oh. Kan kiai sugih sugih. Sugih lomo ya aja sugih tok. Jare sugih. "Wah, dari Nabi, dawuhe Nabi sugih lomo sing nyumbang-nyumbang iku swargane top awal." Nah, terus sing kiai menengah kan biasanya kiai kan berakhlak. Pantasnya kiai kan yo anteng. Terus dawuhe Pangeran, "Eh Jibril, iku pisah wong papat. Kabeh kok pengen." Awal. Kiai Jibril ya pinter. Jadi cerita iki. Buka-buka ora tenan cerita iki. Wong mati syahid. Napa Jibril? Kowe roh nak mati syahid untuk utama ngono iku jare sapa? Ya jare Pak Yai. Gak sopan diliki sing mulang. Kira sabar, kowe nganti sabar iku barokah apa? Barokah didikan Pak Kiai. Gak sopan disiki guru. Terus sugih lomo, kowe nganti lomo iku barokah didikan sapa? Didikan Pak Yai. Serapik nyelip apa Kiai. Bareng kene swarga ora wani. Mubah mubeng. Lho iki wong telu wis sepakat jenengan masuk riyen kok mubang-mubeng. Kena apa? Sungkan sing sugih. Mergo niku sing bangun pondok kula. Nganti ning ngarepe swarga iku cek menang sing sugih. Akhirnya dia ini haji bareng aku lho. Lah kula kenapa kula berharap cerita iki ra bener, kula niku protes mbek kiai sing cerita. Wah, cara kula cerita iku ora bener iki. Alasan apa, Pak? Lah swarga pintune ra ombo mlebu bareng. Wong swarga pintune ombo, jejer papat mlebu bareng susah opo sih? Kok tukaran bareng? Ora ngono, ha iki kan gambaran afdol-afdolan. Tapi nak cerita iku tenan, cek enake dadi wong apa? Sugih. Nganti nang akhirat ya isek. Kiai ini iku bareng kon mlebu, ajane wong telu wis sepakat jenengan riyen. Kiai ini sing mubang-mubang. Kena nopo iki? Kula bangun pondok pertama saged nafakoi bojo. Menawa ya pertama iso wayah barang baru gawe. Matene wong tenan wong sugih. Mlebu bareng akhir. Sing sugih ketimbang sik. Jadi wong sugih menang dunia, menang akhirat. Tak ngene wah, ya nyoro nak ngene Gus. Bahaya iki cerita iki nak tenan bahaya iki rondo kudu. Ngangge versi kula mawon nggih, pokoke swarga iku lawange kan ombo, napa? Ombo banget. Bareng mawon nggih. Ya bareng ya. Mlaku jejer sejajar 1 2 3 terus malah ra mlebu swarga. Mlebu swarga kok ora maca bismillah. Malah satu dan pokoke jejer terus bismillahirrahmanirrahim. Mlebu bareng. Timbang geger perkara urutan ya klasemen mau. Terus balik malih teng buyut-buyut kula di antaranya. Riyen niku ji, buyut-buyut kula niku buyut keberapa niku cerita. Wes ah, kowe nangani KUA wae, ben nikah iku sesuai syar'i. Mulane kula nak roh naib-naib nyun sewu kadang ya awam gak tau mondok. Tetep saja protaperi, tetep kon takok leres jenengan bapak kandung. Karena bahasa Indonesia bapak masukkan bapak tiri, bapak angkat, bapak pengasuh, bapak teng pabrik, bapak teng tempat kerja, kabeh celukane bapak. Tapi yang saya jadi wali kan hanya bapak. Itu hebat naib-naib dunia. Itu nggak bisa hal kalau nggak dididik kiai-kiai nggak bisa. Dan itu sudah diatur, terus diundangkan jadi aturannya. Nggak cah wedoke ditakoki. Mbak, gelem tenan ke dirabi cah kriting ngene iki, bocah ireng ngene iki. Iki bocah iki ngorokan lho Mbak nak turu terang. Karena syarat sahnya wali ijbar, waline perawan yang jenenge wali ijbar. Itu syaratnya alla yakuna bainahuma adawatun dzahirah. Si perawan ini meskipun menang tidak ada pemberontakan. Tapi wong misalnya dientokno Hamdani kok terus golek baygon. Utawa masang tampar ning kamare, paham ya? Iku wis ana adawah dzahirah ya. Itu sudah hak ijbarnya hilang. Mulane naib takok biasanya ambek perawan sing ampe Mbak gelem tenan untuk makhluk iki kan ditakon. Karena kalau geleme kepeksa itu tidak sah jadi wali ijbar. Kayak apa bagusnya Indonesia? Wali aneh ya padha. Loh, di daerah kula niku kathah wong lanang wis ning majelis ora sida rabi. Pas nglamar ya iku didudono adike. Adike iku ayu muni yo. Bareng akad disugoi Mbak Yune. Mbak Yune iku rada masalah. Berbobot maksudnya misalnya. Lho niku kan ditakokno mbek naibe. Leres niki sing jenengan badhe niku. Mboten. Pas nglamar mboten niki. Lah bapak iku kan karepe nglakokno sing ora laku. Nglakokno sing ora laku ya sing ora payu. Gak sida ya wis ngono. Batal. Bareng tak gojlok, kok ora gelem, kan luwih berbobot. Waduh, Gus, Gus. Rabi pisan ae ngono. Tapi apapun itu, betapa pentingnya nikah syar'i dan itu yang ngawal juga perilaku sosial. Ada kiai, ada naib, ada KUA, panduannya dipandu kiai. Lho, saiki bayangkan, misalnya Quran hanya kamu baca, kemudian tidak menjadi peradaban bersama. Kayak apa? Lalu Nabi duko-duko. Kan pertanyaannya si Arabi dari sahabat itu ya, nyuwun sewu ya rodok sing rodok beling ya akeh wong sahabat. Maksudnya belingnya ten lho ya mo. Sahabat ini kan punya etika, Ji, punya etika. Faham, Riari, punya etika. Takok Nabi ra wani. Akhirnya ono wong desa tawar tak kei dhuwit. Engko kowe takok Kanjeng Nabi. Lho, iku masyhur iku Mbah Fahal. Dhisik Mbah kan terkenal kurang. Tegas cara dene. Niki ana kiai ku iskal, takok ra wani. Kowe kiai kok goblok, wedi diamuk. Mongko cah cilik dikei dhuwit. Kon takok. Terkenal, kula menangi Mbah Turaichan. Wong kula nu nate sowan Mbah Turaichan diaku putu. Pancen buyut kula mriki Mbah Hafsah, Mbah Turaichan nimbali bude teng buyut kula mriki. Dikei dhuwit, Ji. Kowe tak kei dhuwit takok Mbah Tur iki iki. Bocah cek cilik, umur pokoke cek bocah. Takok yo pinter, wong diwarai kiai sing takok. Bareng Mbah Turaichan cah cilik pinter kan seneng. Lho, Cing, wis cah cilik kok pinter, tak kei dhuwit dadi entuk sangu loro. Dadi entuk dhuwit opahan ambek entuk dhuwit apresiasi. Cung, kowe cah cilik kok pinter, tak kei dhuwit. Entuk dhuwit loro. Lah, riyen sahabat ngoten. Kan begini. Ada etika yang diatur oleh Allah supaya orang punya etika mbek Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Yaitu tidak boleh tanya sesuatu yang kalau dijawab malah bikin malu. La tasalu an asya in tubda lakum tasukum. Nah, sebab itu kita mau tanya Nabi itu masalah kan? Karena kita punya etika. Wong desa kan ra peradaban, wong desa pahpoh. Nah, tak kei dhuwit kok Nabi takok. Nah, Nabi itu punya statement, duwe dawuh sing cara saiki niku nyuwun sewu kontroversi. Kamu harus mencari ilmu sebelum ilmu itu dihilangkan sama Allah. Kan janggal sahabat, hilang gimana? Wong ada Quran yang sudah terdokumen. Dan Quran itu kita ajarkan ke anak kita, istri kita, kok jare Nabi ilmu hilang, hilang ning ndi wong isih ana Quran ngoten lho. Malane kan sebuti redaksine niku kaifa yurfa'ul ilmu minna wa baina adzhurina al masahif. Kaifa yurfa'ul minna wa baina adzhurina al Mas wa qad ta'allamna ma fiha wa 'allamnaha nisa'ana wa darariyana wa khudam. Nabi sing bener mawon, mosok ilmu bisa hilang wong masih ada Quran. Dan Quran itu kita ajarkan anak-anak kita, istri kita, anak turun kita. Kok iso hilang, no? Nah, tapi ternyata Nabi tersinggung, marah. Itu sebenarnya waqad alat wajahu khumratun minal ghadab. Nabi marah besar ada pertanyaan ini. Terus Nabi ngendikan, lah wong Yahudi, wong Nasrani nak di kitab suci, tapi gak menjadi perilaku sosial. Mulane Quran nasibnya aja ngono. Maksudnya apa artinya jek ono Quran diwaca ya tarabbasna bi anfusina salasata quru, tapi tidak ada iddah bisa. Apa artinya ono Quran wal kadziminal ghaidha, tapi tiap kamu berteman sama orang nak kecewa ngamuk, nak kecewa bacok. Itu kan berarti ada Qurannya, tetap kita baca alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra, tapi kelakuan medit. Tapi ngajine yunfiquna fis sarra. Medite ra karuan, tapi ngajine alladzina yunfiquna fis sarra. Ape arep-arepe dikeki wae. Wal kadziminal ghaidha, bar iku nabuki wong. Ngajine tetep wal kadziminal ghaidha. Intinya wong Yahudi ku ya duwe masohib, tapi tidak menjadi perilaku sosial. Jadi lam yata'allaqu bi harfin, alaqahnya itu enggak ada. Jadi punya kitab suci tapi tidak ada alaqah. Beda kalian yang Islam. Wong Islam Indonesia ku ya melarat, bojone judes, wong tuane ra percaya, mertuane ra percaya, tanggane ra percaya. Ngono tenange ra karuan. Sabar Gus, ganjarane gede. Mergo ngajine watawasau bil haqqi watawasau bisabr. Wong kula ketemu melarat ning desa-desa wis melarat, bojone ra ngandel, anake wae ora ngidolakno. Tanggane ra kuwabe ra ngandel, ngono tenang ngopi mbek rokok sitok sewantai. Lah kok isih bahagia? Bahagia Gus, sabar.